Soros titik gak dadi
gendam sentimen pancene gak belok gak yoga saniki pancen ono wong duwe sifat iri gendam sentimen otak jrengkilan serai sing ditiru danang tuna karo sengkuni apa maneh gak delok situasine jaman nek kepingin maju kudu wani tantangan sambarang tumindak lode kudu mawa hitungan ojo nyebal odak teko penatan sing paling penting lode kudu sing legowo tansah semangat kita makarya ayo manut lodang pituture wong tuwa anjarane akhirat ngadi luwe kediri panggonane cak soleh jarene kate mrene pengen urip sugih tapi males nyambut gawe karepe moro-moro duit teko nang candi kok jek ana umat sing kaya ngene everything is running well mula sing penting aja nganti urip ning alam donya dolor aja kakean sambat ayo dilakoni dengan penuh takdire sugih utawa melarat sing penting golek selamat donya akhirat
hemat ojo blonjo-blonjo sing kurang bermanfaat. Antara suami istri kudu saling mufakat menyongsong masa depan dengan tekad mula sing penting dulur saling pengertian barek keluarga ojo nganti gegeran nek ana masalah kudu tetep diselesaikan ojo malah diumbar sak paran pak aran kanggone sing ngerti dulur ora dadi apa sing ora seneng iso ngombrawara mula sing bijak ojo nganti sembrono ngomong sak ngomong kudu dijaga. Penghasilan ora mesti kebutuhan semakin tinggi utang nang kono kene durung tak lunasi pendak ditagih tak semakani ya apa tetep tak syukuri sing paringi sehat jasmani rohani usaha apa ae tetep tak lakoni sapa wae taun ngarep lunga kaji nang Madinah Mekah duwe dodol gabah dadi berkah ati seneng keluargaku bunga diceluk Pak Kaji lakuku tambah kagak oleh gelar aku dadi kemelinti tangga kanan kiri tambah menghormati turu awan aku ora tangi-tangi bareng tangi kabeh mau cuma ngipi cekap semanten hitungan kula bila lepat dadi ndang sautan iki. Tak saut cuma karo aku nyaut kudu keburi mau. Nyaut apa? Apa? Dongkrakno. Gak nyaut swara, tanganku tok nyaut. Karepku tak tuturno, karepku. Tiba malah kecengkek. Sabar. Ya. Innallaha ma'asabirin. Ya apa kita kok kurang semangat tuh sih kok. Duh, iki semangate seru iki. Apa saiki semangat. Adem-adem iki apa? Adem-adem. Adik mari potongan barang. Wah, potongan. Lho kabeh selebore anyar. Saiki delon potongane kaya potong aku. Cuma rambut tok sing dipotong saiki. Bayaran dipotong. Dipangkas. Gak mangkane memang ini instruksi dari Bapak Presiden dari kita pusat, ya. APBN itu dipangkas artinya untuk dihemat untuk program yang lain. Setuju tak gak Riko? Ya gini loh, termasuk kadang-kadang anggaran itu kan disalahgunakan gitu. Kayak rapat saya dewi nguncing larang gitu. Contohnya ini ya, anggaran di budget contoh ya 1 juta nih. Ya. Tiga proses penggelontoran kayak sarasian, kayak sosialisasi, kayak sarasian akhirnya tekok ngisor cuma 10 juta. Nah, kungker tinggal bermanfaat itu. Nah, iki bab iki masalah sing pahami insaf. Iki kan
Cak Isap iki kan riwa-riwi nggawa iki BBM. Apa iki? Dene aku kan keliling aku subsidi. Mari dodol pertalit. Terus Ya anu pertama Iki- aku anu apa solar. saiki sing soro aku Cak Isap. Lah apa? Lah aku biasa iku kan dadi pengecer LPG. Lah ya iku Lah saiki dilarang. dilarang. Aku wis gak nyambut gawe Cak saiki Cak. Sing larang lho sapa Sing larang iki sapa? Gak larang, gak dilarang, Cak. Sampeyan iku diundakno pangkat sampeyan diundakno. Iya. Dari pengecer menjadi pangkalan. Nah, Iki ngono lho. diundakno. Lele dampak ngono. Lah saiki wong kabeh dikongkon tuku nang gone agen. Pangkalan ya. Pangkalan. Dikongkon tuku nang gone agen. Aduh ya pangkal lembum ngono ya. Iya tapi sampean ngene, sing asale pengecer iku Heeh. yang sudah berpengalaman lama, waktunya jadi pangkalan. Mendaftar Ngono lho. ngene Pertamina Pusat. Nah, Kono. ngono lho, Ngene Cak men. Pendi. Iya, Wong duwe agen niku kan bondone ya gak titik. ojo kuwatir. Aja kuwatir ya apa maksudnya? Perkara bondo ae kok ngono. Lho gak perkara ya apa wong sing tak gawe gak ono. Kau no, Gak ono. ojo kuwatir wis ta. Penono Isap, ta? Perkara bondo ngomong isap. Ngomong Iki lah Penono ta? tahu bondo diri bareng. kok bunuh diri. Maksudnya ngomong iku kon kekeki solusi ngono ta? Lho aku ya gak sombong, Cak. Wong jenenge aku iki kanca. Lah. Jenenge kanca ketika susah, ketika senang itu selalu ada. Iya. Itu namanya teman sejati. Ngono lho. Iya ya Jadi percaya. aku ketika teman dalam butuh bantuan, aku hadir. Ngono lho. Percaya Cak Kon butuh Isa. piro? Kon dadi pangkalan butuh piro? Ngomong butuh piro sing pangkalan iku. Nek aku piro? gak akeh. Saomongmu lah pokoknya. Cuma kan digawe supaya aku iki iso nyambut gawe lancar kan. Lah lho lah iya ngomong Paling piro? ya 200 paling juta. 200 juta. Kon ngepas nih. Jelas iku jelas Jelas ta. iku. Jelas lah. Cik. Hitungane Oh. Cak kus nang hitung mana Ya 300 lah, 300. 300 ngono. Iya, 300 juta. Kecil. Dari sapa? Ya, Kalau ngomong kecil ae. capek di Apa ngomong arek iki wis- kecil. Cak kus ojo menyelami jelek 200 300. Iya, ngono. Sapi ku Lah iki Konsisten. kate ngomong piro tapi ambekan wis mengkis-mengkis ya gak wedi ta. Loh, yang ngene, aku sampe lah ngomong nek gak 200 300. 200. Wis modal deal. Bisa Deal. ngono, deal ya. Tetapi ambek gawe tuku iku nih, Cak. Apa nih? Ya bodak-bodake, ya Oh, peраlatane iku ta. Iya. Wis totale piro wis 300. Ngono, sing jelas. Ya paling 500, Cak. 500. Iya. gak kurang ta? Kok lah usul maneh. 500 kok setengah M apa sih? Enteng jawab. Setengah M iya. Lah 500. Iya setengah M. Lah apa setengah M? 500 sap. 500 juta. Kok setengah M ya apa sih? M maneh iku lho. Ana iki ngerti. 500 juta iku padha karo setengah M. Oh, ini yang Apa? siji kok. Kok 500 juta mbak setengah M kok padha iku lho. Ngene wis ngene, tak hitung tak utangi setengah M gak apa-apa. Gak 500 ae. 500 ae iki lho. Kandhani iki lho. Kandhani kok. Siap, siap, Oh, siap. apa? Ikan ngayi 500. Iya. Jangan boleh sak-M. Ya wis, tak jangkepi sak M. Sak-M. Ngono. Cangkem bisa M lah aku nek gak duwe M ya apa? Nek wis gak M ya mbenen obat ya. Ya dihitung lho, Rek. Iya. A B C D E F G H I K L M. Loh. Sepelan lawas rek iku. Rek. Pelan lawas. Iku menjadi kendala. iya. Ngono lho, wis aja kuwatir. Perkara danang kok ana solusine. Sing Ngene lho, penting Rek. niate. ngono lho. Pemerintah itu kan maksudnya ingin meringankan beban masyarakat sing terkena harga mahal karena permainan. Nah, itu lho Soal menghindari. nek awakmu ku dadi pangkalan, jenengmu, usahamu, nomor teleponmu kan ada di pusat sana. Identitas iku Bisa ada ditegur. tercatat. Kamu Ngono lho, tuku Sak. nang ndi kon? Le. Tuku niki lho gare pangkalane. Hah, Tak tapi- Kusnan abadi niki lho Nah. misale. Sik. Capek ndik peno aja enak ngomong ngono. Apa? Nek tuku LPG kan kudu nggawa KTP. Lah ya apa lek ku ngoreksi wong aku gak iso maca. Yang jelas gini, ini semua sebagai kontrol, pemerintahan mengkontrol Iya. karena
gas terutama ya yang melon gas melon, itu sudah 2 kilo. disubsidi. Iya, iku masuk untuk Makanya, masyarakat miskin iku. Peredaran di lapangan di masyarakat ini kontrol kita semua yang diperlukan ya kan. Kan yo apa iku membingungkan antara kota iki ambek kota liya gak podo. Ini kan berarti apa sing salah? Sistemnya ta pengawasannya ta yo apa? Memang masyarakat kadang-kadang ana sing ngene ana sing sombong ana sing boyo. Wah, iya dak. Aku lho mesti gak apa-apa kok cidae peribahasane. Ambek wong wong pusat. Iya, mau cidok ngono ae masih Piro 21 tuku. itu? Timbangane adoh. Ah. Cidak tapi larang gak apa-apa lah itu apa? Kadang-kadang Tapi iku kan sebagian wong ngajak pendek. Lah kaya awak dhewe kok bolak-balik mundak ae wingi aja 16 saiki 20. jane gak mudah asline dari pusat gak mudah. Persediaan tersedia cukup. Ya permainan Ini loh, loh Mas, Cak, permainan. hasil bumi Indonesia konon sudah ditemukan ya di daerah NTT dan NTB itu. Cadangan gas kita Tambang. itu. Cadangan gas kita ini kalau dikonsumsi oleh dunia itu masih cukup. Iya. Tapi kenapa pengelolanya kok Nah, ya itu. Lah Kurang iki sing optimal. perlu disalahno hisap iki. Loh, apa aku gak Ya ngerti, iya, lah gak disalahne ya apa kan kadang riwa-riwi nggawa botole kosong iku kok gaya apa terusan? Loh, aku nek iku ta. Botol kosong iku aku kula gas. Iku mono helm model Helm ta. gas. Iya. aku lah WA lho, lah WA lho. Iya. Jok kuatir. Urang apa kepiting iki lho. Rek. Cik anu ping pindho Cik. Aku ya lewe Iki iki. persial iki Kali persial. ndi urang kepiting apa jagung. Sejagung. Nah, karena di NTB dan NTT itu cadangan gas memang wakil ya. Ya, karena kita sebagai sumber daya manusiane, Ya, makanya ada kebijaksanaan Pak Presiden kalau bisa kita tidak impor atau ekspor. ekspor impor Ya, boleh. dimaksimalkan. Makanya sing duwe anak sing kemampuan di bidang teknologi ayo kita dorong, kita support. Ya. Sing kemampuane ludruk, anak Cak Insaf. Iya. Ya ayo. Ludruk. Ora, ludruk wis gak ono. Lah kowe kan bendina kan ndendonga ae. Oh, ndonga apa Cak? Ndendonga Apik ndonga. supaya apa-apa iku lancar. Nah, Senajan rada larang titik tapi nek lancar. Saiki murah tapi gak ono sing dituku ya apa. Kan ngono. Ya memang Ya lek ngono ya kudu bersemboyan tak butuh durunge terus karo kirim sosialisasi salam ngono. dulu. Diikuti aja bagaimana sosialisasi pemerintah itu untuk mengamankan gas LPG itu supaya gak sampai melonjak. Tapi optimis ya. harganya. Yo, kudu nah, optimis pemerintah ya. kan gak mungkin ingin menyengsarakan rakyat. Ya, Butuh kayak itu meringankan beban masyarakat. kayak pertalit barang itu ke terus apa Subsidi. gas itu subsidi supaya tepat sasaran. Nah. Ngono lho. Tapi kabeh iku mang kudu duwe semboyan. Nah, Nah, apa? iku sing dinteni. Rungokno semboyane. Apa semboyan? Sekali di udara tetap di udara. NKRI harga mati. Pro 4 RRI Suara Budaya Surabaya.
dalu sugeng pepanggihan malih. Kalian giaran Ludruk RRI Surabaya, lumantar Pro 4 RRI Surabaya, Suara Budaya Surabaya. Produser Sukasih SE. Produser pelaksana Afnani Hawari SPD MPD. Ketua Purbandari SSN. Koordinator Karawitan Trio Umarwanto SSN. Ide cerita Cak Rosyid. Sutradara Cak Haryanto. Dalu niki ndamel lampahan Naga Sungkem seri setunggal. Kanca-kanca ingkang nampi dapuan, Pak Sutejo dipun lampahaken Cak Eko. Ning Ami dalu niki dados Bu Sarmi. Ning Purbandari dalu niki dados Sukesi. Narto dipun lampahaken Cak Kusnan. Narti dipun lampahaken Ning Wiwi. Cak Insap dalu niki dados Batur. Cak Haryanto dalu niki dados Guru. Wiguna dipun lampahaken Cak Rosyid. Kuncoro dipun lampahaken Cak Sabil. Cak Pendik dalu niki dados Pak Desa. Mbok Desa katindakaken Ning Murgiati. Cak Ning, giaran Ludruk dalu niki kairing swantening gongso Kyai Macan Putih lumantar Ruang Kesenian Mahameru RRI Surabaya. Operator dening Cak Isnan, pengarah acara Ning Ami Sanjaya. Wusana kita saking studio ngaturaken sugeng dalu, sugeng midhangetaken. Nuwun. Wiguna inggih nyendhawuh. uga awakmu Kuncoro. Nggih, Bapak Guru sesembahan kula. Ya apa sawise awakmu ngadhep nok padepokan kene. Sawise awakmu sekarone tak ulang ilmu Jaya Kawijayan. Guna kasantikan lepas sangkan parane dumadi. Apa wis mbok tindakake kabeh? Bapak Guru, anggen kula mapes ilmu wonten padepokan niki. Kula nderek napa kersanipun Bapak Guru. Menawi Bapak Guru sampun rumaos kula menika sampun mumpuni nggih monggo nderek kersanipun Bapak Guru kados pundi. Kaya ngono. Wiguna, Nggih, Bapak Guru sesembahan kula. awakmu ya apa? Anggonmu gegladhen. Apa kira-kira wis cukup? Nggih, Bapak Guru sesembahan kula. Kula pun matur nuwun sanget nggih pun krasa cukup Bapak Guru. Oh, wis cukup. Nggih, Bapak Guru. Nanging ngene, Wiguna apa dene Kuncoro? Jauh, Bapak Guru. Sawise Bapak Guru maringi ilmu,
aja nganti awakmu sekarone tumindak adigang, adigung, adiguna. Sapa sira, sapa ingsun. Ngendelake dumeh awakmu sekarone wis dadi muridku. Rumangsa dadi pendekar sing sekti mandraguna. Nanging penjalukku tetulunga marang sak padha-padha. Wenono teken wong lagi kelunyon. Weno ngombe wong lagi ketelak. Paribasane kaya. Nggih, Bapak Guru sesembahan kula. Kula nggih matur suwun sanget. Kula ugemi welinge Bapak Guru. Nggih, Bapak Guru. Kaya ngono. Nggih. Iya. Ngene Kuncoro lan Digo. Dawuh kula, Bapak Guru. Kaya-kaya wis cukup anggone Bapak Guru mejang ilmu Jaya Kawijayan marang awakmu sekarone. Sawise awakmu sekarone nampa ilmu pamungkas. Kaya-kaya awakmu titi kalmangsan. Mudhun nang tanah ngare. Ngamalake lan ngamanake ilmu sing tak wejangake marang sliramu sekarone. Nggih, Menapa sampun cekap anggen kula mepes ilmu wonten padepokan menika? Tak kira kaya. Nanging ing kene Bapak Guru duweni pusaka. Nanging pusaka iki cuma siji. Mula sing nampa pusaka aja bungah. Sing durung nampa pusaka aja susah. Mboten Bapak Guru. Sebab wangsit sing dak tampa pusaka iki kudu tak paringake marang salah sijine muridku. Nggih. Antarane Kuncoro apa Wiguna. Nggih Kang Mas Wiguna mawon. nggih. Kula sareh. Matur suwun, matur suwun. Upama pusaka niku didunungaken kula Bapak Guru sesembahan kula. Nanging wong nyekel pusaka iki ora kanggo sesongaran. Kanggo ngayomi wong sing mbutuhake pitulungan. Sawise aku nyuwun marang ngarsaning Gusti sing akarya jagat, wangsit sing tak tampa pusaka sangga bumi iki bakal tak paringake marang Kuncoro. Menapa mboten klintu menika Bapak Guru? Menapa sampun pantes menawi kula nrami wontenipun pusaka ingkang Bapak Guru paringaken dhateng kula. Kuncoro, Sakmestinipun nggih pun Kakang Wiguna menika ingkang sampun dangu momo mepes ilmu dhateng padepokan mriki Bapak Guru. pancene ora kliro omonganmu sing kaya ngono. Nanging wangsit sing tak tampa iki pusaka tiba ning awakmu. Umpama aku ora maringake pusaka marang awakmu Kuncoro, aku wedi marang siku dendaning Gusti sing akarya jagat. Dados mekaten Mula Bapak Guru nggih. pusaka sangga bumi iki tampanon. Nggih, sami Bapak Guru. Pusaka sangga bumi. Bapak Guru sesembahan kula. Iya iki. Kok kados ngoten sampean pilih kasih kali Wiguna Bapak Guru. Yen kados kaya ngeten kula tungkak krama kali panjenengan Bapak Guru. Sing mbok karepake Mestine nggih kula sing nampi pusaka sangga bumi Bapak Guru. Nanging ngerti. Wong nampa pusaka sangga bumi iki kudu iso nglakoni sabar kesyukuran. Ora entuk tumindak candala ing budi. Kamangka ing kene awakmu durung bisa meper hawa nafsu. Mula pun bapa uga njaluk pangapura marang sliramu. Mbok menawa dina respati ngarep awakmu sing bakal nampa pusaka. Bapak Guru sesembahan kula kados ngoten karep panjenengan Bapak Guru. Yen ngoten Bapak Guru mboten lila nyukahaken pusaka sangga bumi. Mangke kula mboten sutik ngene padepokan mriki. Kula minggat mboten kersa ngene mriki Bapak Guru.
kaya Kunjoro. Awakmu wis ngerti dhewe. Boten cekeco kok. Ora apa. Sebab Wiguna iki kaya-kaya ora iso ngendhalekake hawa nafsu. Mungkin tembe muringipun Sarene awakmu wis nampa anane pusaka sangga bumi, awakmu kudu iso ngerem-ngerem atine Wiguna. Aja sampe tumindak sakarepe dhewe. apa saged kinten-kinten. Wong campur pun Kang Mas Wiguna kados pekak. Ya kabeh iku mau kudu kanthi laku sing sabar lan temen. Wong temen iku bakal tinemu. Mula sing tak jaluk Kuncara. Laku sak laku awakmu kudu luwih hati-hati lan njaga pusaka sangga bumi iki aja sampe uwal saka tanganmu. Pangestu. Sing tambeng pangestu boten. Sing hati-hati. Bangsat kurang ajar Bapak. Pelekase karo Wiguna wong kaya aku. Gak ngerteni. Wiguna kepengin dadi wong sakti mandraguna sak isine jagat. Mula dina iki aku wis pisah karo padepokan ya Bapak Guru Gianjar. Gianjar mejang aku ilmu wis kaya-kaya wis bek mencep-mencep. Ora dadi apa. Tapi aku gak nerimaknu perkara pusaka sangga bumi. Mula dina iki aku munggah gunung mudhun jurang. Sakperune aku ngeleki ilmu sing iso nandingi Kuncara. Kuncara dadi musuhku. Dadi pengalangku sing sak kepinginane Wiguna. Lah, iki kaya ana guwa. Iki sing diarani guwa Seta Gondomayit. Mula dina iki aku tak keteki mertapa sak jerone guwa Seta Gondomayit kene. Sing bau resa Seta Gondomayit kene. Aku Wiguna arep keteki kepengin dadi wong sing sekti mandraguna kene. Iti pangestune sampean. Aku bakal kepengin ngalano Kuncara. Yoh, iki kaya dina sing apik lan becik aku tak keteki sak njero gua Seta Gondomayit kene. Wiguna mbok rewangi sedakep saluku tunggal nutupi baban hawa sangga. Apa sejam Wiguna? Tangi Wiguna. Aku sing bau reksa guwa Gondomayit kene. Aku rangkok talun sing jaga katentremane guwa kene. Ada anglayoni awakmu wani gugah anggonku turu ana ing sajroning guwa. Awakmu duwe kekarepan apa Wiguna? Sinten sampean kok wani gugah oleh ku teki mriki kene guwa Seta Gondomayit kene.
tepungno. Aku sing jaga gua kene. Jenengku Rangkok Talun. Mbah Rangkok. Kula nyuwun edi pangestu panjenengan, Mbah. Kula nedhi penjaluk karo panjenengan, Mbah. Awakmu njaluk apa? Kula niki sejatine wong pedepokan sing mejang guru Gianjar. Nanging Bapak guru niku boten nyukani pusaka kali kula. Oh, pilih kasih. Lah niku sing Banayot, Ban Cindin, Ban Siladang karep ngono. Mangkane kula Mbah kepengin dadi wong sekti mandraguna, Mbah. Kaya ngono. Nggih, nggih. Iku awakmu iso ngemperi jagat. Sekti tanpa tanding. Nanging ana pitukane. Awakmu kira-kira sanggup? Yen awakmu sanggup, aku bakal pakai pusaka barek awakmu. Nggih, nggih Mbah. Kula sanggup, Mbah. Sanggup, Mbah. Saestu kula sanggup, Mbah. Kaya ngono. Nggih, nggih, Mbah. Waspada. Oh, nggih, Mbah. Wiguno. Nggih, Mbah. Iki tampanono. Pusaka Sangga Langit. Nyun sewu, Mbah. Pusaka Sangga Langit niki khasiatipun napa, Mbah? Pusaka Sangga Langit iki paribasane disabetake Gunung Jugruk Segara Asat. Nggih, Mbah. Awakmu bakal sekti mandraguna. Ora ana sing bisa nandingi barek awakmu. Ngoten, Mbah. Nanging sejene pusaka Sangga Langit awakmu kudu iso golek tumbal prawan Sunti. Oh, ngoten. Pun kuastos, Mbah. Kula mados sing prawan Sunti paribasane sing ting-ting ngoten, Mbah. Ora kliru. Nggih. Yen awakmu sentuk prawan Sunti. Pusaka Sangga Langit iki dusana barek getih prawan Sunti. Ngoten nggih, nggih. Gak ana pendekar siji-siji sing bisa ngalahne barek awakmu Wiguna. Nggih ngoten, Mbah. Kula nyuwun idi pangestu panjenengan, Mbah. Iya, nggih. tak ideni kaya banyu mili. Aja tolah-toleh laku mung ngerong etan bener. Nggih. Ing kono awakmu bakal nemokake apa sing dadi gegayuhanmu ya. Nggih, matur suwun sanget. Kula Iya. tak berangkat. Nyun sewu, Mbah. Matur nuwun sanget, Mbah. Iya, matur suwun, Mbah. Iya berangkat to ya. Ya, masuki pusaka. Wong sapa? Kalau kledang-kledang kalau. Ya wis. Tak entenane ae ning kene. Duh. Anjene Kakang Wiguna iku nek semayan iku mesti gak tau tepak. Wis tak entenane ae. Iki ta. Apa Iki munara wedok bone. iya. Mosok anak ya dikilanang utakan wong wedok lho, mosok pantes. Ngono ya. Loh, Ya awak dhewe kait mau tolat-toli ya. Sewu. Kait oh nggih. Nggih, anu, Nggih. Pak, Mbok jenengan sinten? Kula Pak Gino. Kula niki kali bapak niki goleki anakku. Oh, ngoten. Iku budal guru golek ilmu.
Tapi pun setahun luwih berang tahun kan. Napa mangke jenengan namine Nggih. sinten? Anu, kula Sukesi. Oh, Sukesi. Nggih. Mbok menawi kenal anak Mbok kula. menawi nate tepang kalian anak kula. Namine Kuncoro. Oh, mboten tepang. Oh, mboten Mbok. tepang. Nggih, Pak, kula mboten tepang. Lah niku riyen niku nah, anak kula niku pamite niku meguru. Golek ilmu. Golek Oh. ilmu kepengin dadi wong sing sekti. Wah, ngene. Kepengin bela wong sing butuh Nggih. bantuan ngoten. niku. Ngoten. Lah niku Nek- pun lami lho niki ya Mbok ya. Anu Ngoten ngeten. mantu. Pancene nek niki mriki niki rak karang perdesa. Nggih. Nggih. Tapi niki tasik dereng anu, Nggih. tasik dereng klebet wewengkon pedepokan peguron ngoten niku Dereng Pak enten, Dino. nggih. Nuwun sewu. Nek Nak. entene niku nggih tenggene nika lho, gunung Oh, niku. nggih. Gunung lereng-ler niku. Nggih. Tasik munggah malih Tasik niku. munggah malih. Sing gene Ketingale lho. peguron niku Nggih tiyang Ono sing pundi, latihan napa niku perang-perang ngoten niku to. nggih sing meguru pertopo ngoten niki lho. Nggih, wong Teteki. kula niki nggih teng mriki. Kula teng Nggih. isore Wit Asem niki kula nggih ngentosi, kula niki janjian. Oh, janjian. Kalih pacar kula. Oh, ngoten, Nak. Pundi, Nak? Pacar kula niku namine Cak Wiguna. Tapi Kang Wiguna niku nggih meguru ngoten lho. Pundi nak ngene sing ngene pukul. Niki ra, niki mengkira enten Nggih. prapatan. Watu gede niku, Watu gede niku enten prapatan dan niki sebelah rak kali ta. Nggih. Jenengan mengke menggoke ngaler. nyabrang kali. Nggih. Nyabrang kali Nyabrang riye. kali terus menggo ngaler. Lah ngaler mengke petuk napa kados dalan sing tumuju tenggene napa niku perenge gunung. Nggih. Lah niku mengke minggah terus mawon. Niku nak enten wit gede sing niku niku. Nggih, Ngoten tapi niku. rut munggah malih lho Oh. nggih. Tasik munggah. Kon kuat ta mbok ni, Kuat kuat aku. ta. Ojo diseret yo. Ungkun ket moyo ngari ae ngono. Nggih. Tapi jenenge Ngeten lho, bot-bot golek nggih. anak ya. Golek anak. Nggih, kula nggih mboten maido, Pak Nggih. Guno kalih Simbok. Nggih. Nek jenenge nek pisah kalih anak apa Nggih. pun nenten setahun to Leres, nggih. Nak. Legurak Nggih. nggih mesti kangen. Nggih. Nggih leres niku wau nek jenengan madosi kalih putrane jenengan. Ngoten nggih. Ning ngoten Yo. nggih. Kula tak Matur nuwun nak matur Esi, nggih. nuwun. Nggih. Matur Mengke nuwun. teng mriko tenggene Nggih. pucuk perengan nek badhe minggat kados gerdu ngoten lho. Yo. Biasane enten tiyang sing jaga. Nggih, Mungkin nggih. jenengan Nggih. tangklet Tangklet mawon. mriku nggih. Menawi ngaten nyuwun pamit. Nggih, Matur pamit nuwun. nggih ndang kepanggih nggih, Nggih. Mbok. Saya boleh. Nggih. Ayo, Kono karo nggih, Buri. monggo. Ayo, Kono kono, Buri. kono. Ayo. Alah. Ya ramah itu. Jenenge wong tuwa apa meneh koyok-koyoke kok gak duwe anak meneh liyane anake lanang sing budal meguru. Mbok menawa wis muga-muga wae sapa iku mau jenenge Kang Kuncoro. Ya muga-muga wae Kang Kuncoro mau ora ana alangan. Dadine engko iso petuk ambek bapa biyunge. Oh, ndah senenge. Tapi iki nang aku suwi nang kene Kang Wiguna ki kok yo gak teko-teko to. Duh, Sukesi. ancene cacakku Sukesi. sitok iki. Sukesi. Sampean. Aduh, Kang. Alah. Kang, sampean ku aku ngenteni lho, Kang. Iya, wis ngerti. Tak enteni ket mau. Awak dhewe iki biasane rak yo ngene iki to, Kang. Mesti semayan neng kene, gak ono neh nggone liyane neng ngisore Wit Asem kene. Bener. Iku lak Ya. wong sing tresno kanggone Wiguna kalo Lho Sukesi. iya Mbak Sukesi, aku tresno sak tenan lho Kang karo sampean niku. Tapi ngene lho, Sukesi. apa? Awakmu tresno nage apa sing mau omong. Lho ya iya no, saiki yo aku karo bapakku dikongkon ngene, Nduk. Ngono wis pacangan, wis suwi, wis tresno karo kakangmu sing iku. Nek semayan aja nang jaba. Digawa mulai ning omah, ngundang tak tekokane. Waduh, aku mikir, Kang. Nek ditakoki wong ak dhewe iki apa padha-padha tresno ning ngene mlaku lumaku tresno ya wis suwi. Mosok aku yo gak ndang mbok takokno to, Kang. Ya Mbok mesti sampean ku ngono. ngomong ning wong tuamu. Mesti ning Mosok mek ngono. dijak janjian ae nang kene nang isor Wit Asem.
Tapi Wiguna Kang Masmu iki welinge Bapak Guru iku yen aku iki kudu ngeleki pusaka sing diarani Sangga Langit. Padahal nggone Bapak Guruku pusaka wis ngekeki aku pusaka Sangga Langit. Wis enek to. Lho berarti kan yo ilang. Lho, ilang? Ngono lho. Lho kok iso ilang to, Kang? Makane iku aku Bale bingung sampean ki teko iku. nek nyengkelit ki nang ndi terus lungguh apa mbok tinggal apa ngono lali, Kang? Ya iku moro-moro ilang. Waduh, Iku iku wis sampean telesik meneh, Kang. Nek dibaleni mau nang sendang apa ngono. Oh wis, Dik. Tapi Gak ono, Kang. gak ono. Iku kaping 1, Dik. Kaping 2. Ono syarate nek. Ya iya lho. Syaratnya aku kudu ngelek tumbali arek wedok sing perawan. Tumbal? Arek Arek wedok sing perawan. Aduh, aja aku lho, Kang. Yo gak lho wong aku sayang karo awakmu. Iya, Yo ya gak ngono. mungkin to. Kang iki ya aja ngono ya. Tapi liyane ae, Kang. Iya. Liyane lah kene. Mbok menawa awakmu duwe adik wedok lah yo gak Aduh, apa-apa. aja adekku. Loh, terus apa maneh Aku ya liyane mau gak mosok ya apa-apa. keluargaku, Kang. Ya sampean kok golek dhewe wong liya ngono lho, Kang. aku Kang, tak- tapi pusakane mau ra ilang yo. Iki piye yo? Aku nek arep matur barek sampean, Kang. Aku kira yo tresno tenan ambek sampean. Mbok menawa aku iso ngrewang-rewangi ngono lho, Kang. Ya mestine. Supaya engko sampean iku nanggone Bapak Guruku ndang uwis, ndang oleh aji pamungkas, ndang mulih, ndang didhaupan ambek Ya aku. mesti ae Ngono lho, to, Kang yo. Dik. Tak rewangi Iya. ya, Kang. Tapi Terus ngene, apa Kang. caramu, Dik? Bapakku nang omah iku koyok-koyoke duwe pusaka, Kang. Iya ta. Wong enek sentong sing apa neng kono ki mek enek pusaka kotak-kotakan kok tak jukukno ya, Kang yo. Ya iku. Sampeyan pengen pusaka sing koyo apa? Sing dawa ya, Kang. Ya mesti nae sing Pusakane ki dawa. akeh lho, Kang. Mm-mm. Sing dawa ya, Kang. Iya ya. Iya tak enteni. Aku ya gak ngerti jenenge pusaka apa, pokoke tak jupuk ya, Kang. Iya ya, wis aki. Wis ngene wae. Tak entenane kene. Kang Wiguna. Sampean tetep po neng kene, Kang Wiguna. Aku entenono. Iya. Tak jukukno. Aja sesuwe lho, Dik. Iya, tapi njukuke kan kudu karo ndelik-ndelik to, Kang. Wong aku engko nek matur karo bapakku mesti gak diparengke. Iya iya. Gak oleh mesti, Kang. Wis dijukuk cepetan rene tak enteni kene ni Wis sore ojo asem ngali-ngali kene. ya, Kang. Iya, Aku gak entenono. ngali-ngali aku. Kang, aku tresno karo sampean. Ya mesti ae, mesti aku ya tresno tapi karo bariku tetep lho ya, sampean aja sampe golek wong wedok Enggak. liya. Aku sing dadi bojo sampean yo, Kang Iya, yo. iya, iya. Wis, Kang, Tak enteni ya, tenonan Dik. kene ya, Kang. Sik. Sukesi gak ngerteni sak jerone atine Wiguna. Mindani senenge aku nek ketemu karo pusaka Sangga Langit. Bungah atiku. Aku iso dadi wong sekti Mandraguna. Halo, iku rupane Sukesi rupane ketebang. Sukesi. Aduh, Kang. Ya Allah, aku melayu, Kang. Aku wedi konangan, Kang. Aku mau lewat gandok nguri, Kang. Iya. Lewat pinggir, yo lewat lawang cilik sing sekiwa iku, Kang. Wis tak buabrol. Tapi, Kang, enek rewang, enek batur omah ki koyoke mau mbok muga-muga gak ngerti yo. Wis Kang iki nanti Iya tak tampanan. Tapi bener iki ta, Kang. Gedene bener iki. Loh, iya. Bener yo. Iya, Dik Sukesi. Iki kaine buntel sarung, Kang. Buntel Iya, sarung. wis tak gawa wis. Tak terima ya, Dik Sukesi. Iya, wis aku ngene iki wujude mergo tresnoku karo sampean lho, Kang. Seneng Kari temen yo, siji ya, Dik, Kang. yo. Apa? Aku ngelek tumbali arek wedok sing Iya, perawan. nek perkara Nah, iku aku gak iso nulungi, Kang. Sampean golek dhewe. engko mariku aku bakal kawin karo awak. Tapi hati-hati lho, Kang. Pokoke didelikno, Kang. Iya wis tak delikno iki, tak delikno. Apik tenan pusaka. Lho, Kang, aduh, ya iki baturku, Kang. Kang, Rasa aku wis gak enak. Aduh, Aku wis curiga. aduh. Tindak tanduke tingkah lakune sampean mangkok ndep-ndep, nyeruntun, nyelempe-nyelempe, delik-delik. Wah, perlu dicuri lagi. Perlu dicurigai. Ternyata
ternyata saset Sampeyan ku meneng. Meneng apa? Gak iso ning. Sampean niku kok tega-tegane. Lho, kok iso-isone nyolong pusakane? Aja muni nyolong. Lah apa? Aku njupuk pusakane Bapak. Njupuk tanpa izin, diam-diam iku jenenge nyolong alias mencuri. Ya. Mongko. Tapi Cak Isap. Sik talah, aja ngono ah. Loh, gak iso. Sampean iku cek nemene. Mongko pusaka iku pingandele wong tuwa sampean. Ya gak apa-apa. Kanggo kanggo calon mantune. Gak iso. Aku mau njupuk. Iya. Iku gak suwi-suwi. Aku nyelang sediluk. Nyelang. Engko nek wis mari gawene Kakang Wiguna engko tak balekno. Cak Insap yo. Sampeyan sok ngomong-ngomong bapakku yo. Sukesi. Sing jenenge nyelang iku mesti ana omongan, ana izin, iku baru nyelang. Ijine apa gak? Wong sampean mendap-mendap DP tolah-toleh, moro-moro njoko, iku jenenge nyolong. Cak Insap. Iya. Pusaka sing iki, sing tak selang iki arang-arang digawe ambek bapa. Dik, arang-arang digawe kok. Sukesi. Sopo iki? Ya iki bater. Oh, iki bature sampean. Kang Wiguna. Mau sing ngerti aku pas nutup lawang bar iki kan tak tutup lawange meneh. Mak brek ngono. Ngerti lah kok nututi aku mrene. Niki apa? Ya apa sinten? Kula Iki Wiguna. Wiguna. Iki pacanganku. Oh, pacar ganteng, gede dhuwur. Ya mergo aku ki tresno lho Cak Insap. Dadi demi tresno, demi cinta, sampean sampai berbuat nyolong itu. Wis talah tak selang diluk wong arang-arang digawe engko nek bar tak balekno. Dik Sukesi, ya aku tak budal nerusno lakuku sik. Ya wis Kang. Wis muga-muga engko ndang ketemu apa ae sing sampean perlokno ya Kang ya. Pokoke Kang, siji sampean aja nglalekno aku. Nomor 2 nek bar gawe ndang cepet rene, ndang cepet sowan bapakku. Iya cepet. Aku ndang tak lamar. Oh, ndang dilamar, ndang ayo aku pengen dadi bojo sampean lho Kang. Tak enteni ya Kang ya. Cak Insap. Sampean pokoknya aja ngomong bapakku yo. Sampean demi cinta, love is blind. Cinta itu sampean buta. Katik bahasa Inggris barang. Cinta ternyata membutakan hati sampean. Wis ta. Wani nyolong. Wis salah Cak Insap. Sing penting muga-muga iki bapak iku suwi gak nekokno pusaka sing iku mau. Dadine iso disilih Kakang Wiguna. Engko tak balekno. Sampean dadi seksine lho ya. Iya, bahasa Inggris mengatakan love is blind. Nek sampean kali iki sok bahasa Inggris. Blind temen sampean. Wis sampean aja terus nyedak-nyedakno aku ngono to Cak Insap. Sampean wis tak kek dhuwit. Gak. Aku gak gampang mentalku. Aku gak gampang imanku tersuap. Wis sing penting meneng gak usah cerita. Sampean ku manut senengane ngomong-ngomong wong akeh. Nek gak ngomong gak bayaran aku. Ya wis tak bayari, aja ngomong. Ayo piro? Lho ya kuwi jarene mau gak gelem dhuwit. Sakjane sampean ku ya apa sih? Piro? Nek delok dhewe sepakate piro? Wis iki gelangku. Pen. Enggak, mosok aku lanang gelangan gak mungkin ya. Kak. Ali-ali. Apalagi cincin deh. Enggak deh, Nek. Aduh. Cak Insap aja ngono ah. Wis ku tak kek dhuwit sing akeh nang omah. Gak iso. Aku nang kono iki dadi batur, embat-embate pitutur. Wis ono gak bener e. Pokoke aku ki rak yo klebu ndoromu. Wis sampeyan pokoke manut aku. Wis engko nek gak ngono timbangane kok sampean malah tak doknene bapakku sampean malah dipecat lho. Wis ayo mulai. Nggih. Malah ditakoki wong akeh. Nggih.
Sajoke Bapak dhaup maneh karo Ibu Sarmi, uripku ketula-tula. Kamangka aku iki ya tresna karo Ibu Sarmi, karo Mbak Yu Sukesi. Tapi sebalike Ibu karo Mbak Yu kok tumindake karnang aku. Kaya ngene. Sakabeh ucapane wis tak lakoni. Aku ya nurut karo Ibu Sarmi. Aku ya sayang karo Mbak Sukesi. Aku kudu ya apa? Walah Bu, Ibu. Aku njaluk sepura ya Bu. Tinimbang aku urip ana alam donya kaya ngene Ibu. Luwih becik iku lha tumut jenengan Ibu. Kula mboten kiyat Ibu. Nangis maneh. Heran aku. Awakmu kok nangis sih? Mboten Ibu. Mboten. Namung kelilipen Ibu. Kelilipen? Nggih. Omah iku gak ana bledok. Lah awakmu ngomong kelilipen. Niki lho keculek idep Ibu. Keculek idep besok nangis. Mboten. Gak kerasan ta? Awakmu gak seneng ta ndek wong tuaku. Remen Ibu, remen saestu. Nek seneng gak lapo kok bendina nangis. Kula mboten mular kok Bu. Lah iku lamun dleweran iku gak nangis. Apa jenenge ngono iku? Namung kula kangen ibu kula sing suwargi. Oh, kangen karo ibumu sing mati. Nggih. Emang kono pisan ta? Kepengin mati pisan ta? Mboten Ibu. Mboten awakmu gak jujur karo aku. Wonten napa Ibu? Kula mboten atos bijuki Ibu. Terus nek nangis tak takoni lha kok gak kerasan melo aku ta? Ngomong mboten lilipen kecocok idep. Wah, monggo iso mencra-mencle kaya ular wedok. Sik delok. Kukumu. Kenapa Abu? Kuku di. Aduh. Mangkano nek tak gawe cekin-cekin. Mboten Ibu, aduh sakit Ibu, sakit nggih. Ngrasakno aku tekno. Tak nggaweane. Kok ya apa? Sebuah sakit Ibu, sakit. Kok sakit nang awakmu gak ada apa-apane ya nangis. Wis tak injek-injekin. Loh, Ibu. Kenging napa to Ibu? Narti ta? Oh, alah. Pancene nek Narti niku nggih ngeten iki, Bu. Larene niku ngalem. Arek nek wis ngalem ngoten niku lho. Nggih. Ibu iku lho apa-apa. Mentang-mentang Ibu teng mriki enten bapa ta. Dadine ngalem kali bapane supaya nek dingenek-ngenekno ambek ibune, dhek engko iso matur nang bapane, ngoten lho. Mboten Mbak Yu, mboten. Alah. Ayo wingi. Napa? Umbah-umbah klambiku malah mbok rusakno. Kono aja ngono. Iki mban pisan. Iki lho. Oh, sing kandel iki larang. Larang iki ngono. Larang iku lho, Bu. Wayahe umbah-umbah dirusakno kaya ngono. Ngapunten Ibu, ngapunten. Jarene ngene Ibu. Terus niku gak anu, aku tanganku kok rusak, disikat, paling disikat iku. Mboten Ibu. Atase umbah-umbah ngono disikat.
Lho kukune lha apa? Tak jukone ketokan kuku tak gunting. Ngapunten Ibu, Mbak Yu. Tak guntingi. Mbak Yu, aduh sakit Mbak Yu. Lho, sik ta. Ono apa iki? Kukune iku dawa-dawa, kukune dawa-dawa. Tak ketoki. Akene tak tutupno, tak ketoki. Mboten Mbak Yu, aduh Mbak Yu. sakit Mbak Yu, Ibu. sakit. Kok sampai enten kedadosan kang kados mekaten. Kenging napa adik niki? Kok sampean giyebuki kaya ngeten? Nggih, ngapunten saderenge Bu kalih Mbak Yu Sukesi. Menawi kula mirsani jenengan kalih Mbak Sukesi niki kok kadose mboten nate wonten saene teng adik niki. Lho gak ono saene ya apa sih? Wong awak dhewe wis apik kabeh nampa ning kene. Lah, Kamar Bu. ya wis dinggoni dhewe ya, Bu. Kamar dinggoni dhewe. Wis ana cuma gaweane. Lah iku gawean kan ya wis dibadum. Ngapunten Wis nggih, dindum. Mbak Sukesi kalih Ibu. Klambiku lho dirusakno. Lah niki sing salah sinten? Lho ya Sing sing salah umbah-umbah no. Mestine niki kan kelambi jenengan kiyambak. Mestine kan sampean kiyambak. Lho bagiane ku dhewe-dhewe. Sing umbah-umbah iku Dek Narti. Sing setrika aku, sing nyapu aku, sing ngepel Dek Narti. Wis dum-duman gawean dhewe-dhewe. Durung tak setrika nek tak gedher ngene mari diumbah. Nggih. Nyeten lho Mbak Sukesi kali Ibu. Mestine nggih pun sampai bedak-bedakaken kados ngaten. Lho nek gak bedakno ya, Bu, ya? Adik niki. Lah nek sampean kengken kados ngeten. Lho. Kan niki sami-sami putrane jenengan to, Bu? Mbak Yu, sadurunge tak umbah pakaian sampean niku ya wis bolong ngene Kok wis Mbak Yu. bolong yo gak no wong klambi lagi tak gawe ping pisan kok bolong. Gak Makane aku ngerti aku, sebabe. Mbak Yu. Aku ngerti Sebabe sebabe. napa? Enten napa? Sebabe klambiku kudu disikat. Mergo apa? Tangane ku kukune kan dawa-dawa nginggo kuku Mboten, supaya Mbak kukune Yu. gak rusak. Makane iki mau kukune tak ketoki. Napa niku mboten lamise samudana mawon ta? Sampean. Pancene. Kok Lah ngono buktine sih? niki lho kan, Bu. Ya aku ngetoki Aku ya, gak apik kok mek ngetoki luka. kuku saking ae areke nangis-nangis. Aku Iya, gak Dek. Engko supaya engko nek bapa rene padune sok wadul. aku gak kober ngetoki kuku. Bapak, Iya. sampean mriki ta? Niki lho. Apa? Ya Dek Narti niki. Terus Terus kula niku kereng, Ibu niku terus kereng. Nek klambiku dirusakno lho, Bapak. Iki kereng Mbak Yumu ya sing tuwek kudune tegas wis bener. Sing manut tong aku mah krungu ya dur-duran penggawean bareng klak wis Pun dibagi Nah, to, iya. wis dindum Wis, to kali Ibu. gawe rame. Gila niku lho kukune dawa-dawa niku kula ketoki, engko nek tandang gawe, engko nek ngewangi nek pawon barang cek gak kukune dawa-dawa. Mboten kober, Pak. Kula ngemotong. Ya. Klambi kula lho disikat, Bapak. Ya Mergo Kula kukune mboten dawa. semerap, Pak niku. Iku gampang kok tuku maneh. Rasane Mbak Yu niku Ya. encen pun suwek ngoten lho, Pak. Pak, yo jenenge arekku, Pak. Ojo dimanja terus. Ojo ngomong engko lek gampang, lek suwek tuku maneh. Arekku diumur tanah gawe, arek wedok. Lek besok arek iki omah-omah gak iso tanah gawe, sing isin sapa? Wong tuane. Aku ndedek, Pak. Ndedek anak sampean iku cek ngerti gawean. Besok nek melok moro tuwa, cek gak isin ngono lho. Kok sampean tak mau puri koyo ngono. Iya, iki ngene ya. Pancene ya apa ya? Ya kabeh mang ketemune gede. Ya, kan Wis padha gedene ngoten ta Pak maksude. Wis iku mau adate kaitan kan gak padha ya gak apa-apa aku seneng anakku sih. Lah nggih, nak maksudnya niku gaweane kita mriki pun dibagi-bagi supaya iso nyelesekno gaweane dhewe-dhewe. Nanti wong Rungokno yo. Aku iki sakjane wis ngempet to, Pak. Anak saya niku senengane nonggo. Rasane aku, Pak, masalah, Pak. Jarene, Pak, gak enak melok ibu tiriku. Aku lho gak tau dikek mangan. Sampeyan tuh mau sego tak sikitno? Narti. Lu mana?
Iya. Wis. Terus ngoten niku, Pak. Sing krungu niku kula, kanca kula sak cerita teng kula, Pak. Ngomong Pak, aku sabar. Ngono lho, Bapak. Tapi Pak, aku dirasani jarene kere munggah bali, Pak. Ya Oh. Pak, aku nelongso, Pak. Tekan omah Pak, aku ngombe sak galon. Loh. Kuat. Wis ngene. Temen redek aku. Saiki Nelongso aku kalem, Pak. Narti, Aku jaluk kere munggah bali lho, Pak. Ya apa jarene Mboten, Pak. Kula mboten atus nangga. Ngene. Nek Pak, nek panjenengan wis gak seneng mbek aku tak lunga ya, Pak. Ojo ngono. Kabeh mah kena dipitung. Napa kula mawon kalih Bu sing lunga mriki, Bapak? Kena dipitung. Sampeyan Gak usah jangan ngomong. Dipetung sing Ini potong sampean kabeh niku iku- kesabaran. Ibu Ngene. sampun lunga saking griya mriki. Ngene ya. Bu. Redek iki lho, aku redek temen aku redek aku, Pak. Aku tidak sanggup. Lho, Bu, sabar, Bu. Sabar, Pun. sabar. ya. Redek aku. Ngene ya. Saiki aku tak sowan nang Padepokan iki wayaku sowan nang Padepokan. Oh, dados Bapak sak menika badhe sowan wonten Iya. Padepokan. Oh, Wis ngoten sak ta, jaluk sing ndek Bapak. omah. Lah Bapak Aku mungkin mau juk anu ya. nggih pinten dinten teng Padepokan. Yo. Pun dangu-dangu. Lah ya paling-paling setengah wulan ta. Oh, setengah bulan. Oh, setengah bulan nggih Kok suwi. dangu sanget ngono to, ta. Pak. Oh, nek ngoten nggih nyuwun arta, Bapak. Nyuwun Gak arta. suwe. Apa? Gak Nyuwun suwe ta, arta. Pak. Wis, wis, Ninggali. Iya, Pak. iya. Ojo sesuk udan-udanan, Pak. Kesi, Nggih. aku iki ya butuh jupukno piandelku. Piandel. Lho, pusaka Bapak. Iya. Bapak badhe ngasta pusaka teng Iya. Padepokan. Lah engko nek dalan ono apa-apa nek gak aku Dados, ya apa? Sakniki kula kedah mendhet tenggene anu. Ero ta? Niki sentong mingking nggih. Ero nggone pusakane Pusaka Bapak. sing pundi Bapak? Pusakane Bapak kan kuwata. Kok centang iku lho biasae. Sing dawa nyantel pojokan niku Iya. ta. Wis tak nduk cukup nduk. Ya wis. Nggih pun. Nggih Bapak. Iya. Ya. Sak aku dhewe lho gak usah melok Narti. Nggih. Ya to nduk, cukup nduk. Heeh. Pak, Apa? welingku nek semari urusane nang mule. Iya. Ojo suwe-suwe. Iya, aku yo eling karo anak-anakku telu iki, aku mesti balik. Iya, Apa Pak. maneh? Ya? Kamu iki ngangen nih. Heeh. Iya ta, Pak? Oke. Oh, alah, ya wis nek ngono. Aku nang sentong kene. Mongko pusaka sing dawa iku sing wingi tak jupuk. Ya Bapak. Ya apa iki akalku? Loh, iku rak sandale Narti. Oh. Iya. Ya wis. Masih pusakane gak ono, iki ono bukti sandale Narti. Nek ngono pusaka iku gak ono, iso tak aturno nang bapakku. Nek sing Joko iku Narti. Oh, sandale. Sandale tak gawa. Bapak! Iya. Nduk ya. Iya. Apa kok bengok-bengok? Apa sih? Bapak. Pusakane mboten enten, Bapak. Loh. Loh, Nang ndi? Berarti ana Pusaka maling. sing dawa sing pojokan niku ta, Iya. sing digantung teng kene Iya, bener. niku. Heeh. Kalih Bapak. Heeh. Mboten enten Larang. sing Loh. dawa dhewe mboten enten. Loh, Pak ana Tapi, maling, Bapak. Pak, berarti Pak. Sopo Pak sing berarti maling enten sing nyolong beto, pusakane Bapak. Bapak iki? Sik ta. Saelingku gak tahu tak gawa metu. Bapak, Aku gak nanggone atau sowan nanggone Bapak guru gak tahu. Nang Bapak pesantren gak Sitejo. tahu. Iya. Napa mboten supe? Gak. Asal Oh, nggih, mengke Enggak. atake supe. Enggak. Tapi niki enten buktine lho, Bapak. Bukti apa? Teng ngajenge sentong niku wau, tenggene pinggire lawang eten. Enten niki. Loh. Niki sandale Dik Narti. Ngerti? Iya, sandale Narti iki. Sandale Narti to Sandale Narti niki, iki. Bu. Iya. Bener sandalmu iki. Nggih, niku sandal kula, Pak. Nek ngono. Saiki nang ndi pusakane? Nggih mboten semerap, Pak. Kula mboten atos ten mriku ten sentong mriku, Pak. Gak ono sing wani mlebu iku nang sentong kono. Tapi iki buktine ono sandal, berarti kon sing mlebu nang kono. Mboten, Bapak. Kula Kok mboten. tak endi? Mboten. Mbok kene sapa? Mboten semerap. Kan sapa? Nanti. Nanti. Ngapunten, Pak. Kula mboten mon. Iku piandelku sing gak iso lepas saka awakku nek aku budal adoh. Pemane nang sangkan. Mboten, Pak. Kula mboten mondot, Pak. Apa? sabar Dik ngerti. Pak, aku Bapak. kan jopok lho, Kak. Iya.
jenengan dipenggalih riyen to Bapak. Napa inggih adik Narti menika mendhet pusaka piyandelipun Bapak? Wis gak ana wong liya. Buktine ana sandale Narti nang kono. Pinggir lawang iku mau. Iya, Kesi. Nggih, tak pinggir lawang niku. Pangkiriyen Iku Bapak. pusaka iku lek pinggir lawang. Lah nggih. Nek sandal niku nek tenggene pinggir lawang, berarti kan sing duwe sandal niku nate munyuk mlebet tenggene sentonge Bapak, ngoten lho. Bapak, Iya. kula nyelo atur sekedap nggih. Ngomong. Narti, Iya, Kang. apa bener, Dek? Sampean gak njukuk pusaka piyandele Aku Bapak? bener-bener gak njopok, Kang. Wis. Aku ya gak ngerti wujude pusakane ya apa ya Lah gak. niku buktine lho Narto Bapak. Narti. Aku nang kene gak mban cindhe mban silatan. Ya. Kon kawanku, iki kawan ibumu. Aku gak tau bedak-bedakno. Tapi nyatane kon saiki wani njupuk pusaka iki. Iku bukti wis gak iso kon selak. Saiki ngene. Metu teko makene. Minggat. Bapak, Minggat. Bapak iku alat Dek. Ajar. Sakno Pak. Sakno Pak, ojo Pak. Loh. Sakno Pak. Ono ae Apa? awan iki perkarane. Niku wau Mbak Narto kali Mbak Nade ya lah. Ambekmu lek Kula ngomong. bingung Cukup, niku. Apa? Mas Narto kali Mbak Narti niku kok nangis melayu. Wonten apa? Tausir. Loh, Apa kon jero tausir pisan? Gak usah melok-melok. lah wonten perkara napa kok sampai diusir? Niku layu gon jenengan. Kon ro pusaka nang nggone jero sentong, Nggih. sentong buri sing dawa. Cuk maksude ya maksude pusaka niku Sentong napa? iku ilang nduk jero kono sing ana sandale Narti. Bapak pun gampang nuduh, Keris ilang iya. pun gampang mencurigai. Sandal niku mboten bukti, tapi kula semerep saestune sinten sing nyolong. Kon eru. Semerep. Apa kadek tolat-toleh? Nggih. Kula dadi saksi. Kula mboten trima Mas Narto kali Mbak Narti diusir. Wong ya mbak mboten salah. Sing salah niku Sopo? nggih yuga jenengan, yuga tiri sampean ning Sukesi. Wah, gak mungkin. Oh, mungkin. Dek sing tuwa kok. Apse, kegelan dikek duwe awek ning musik. Molakno benci karo anakku. Ojo gawe-gawe lho, Sap. Nggih. Ojo Kula gawe-gawe. saksi. Kula semerep kiambek yuga jenengan Sukesi niku. Nek kliru apa totoamu? Totoan napa mawon kula ladeni. Maksud totoan nyawa. Oke juga. Nggih. Mani. Bener. Sapa? Dadine sing nyolong Sukesi. Sing nyolong niku ning Sukesi. Sampai nageti larine mboten percaya. Kesi mana ndi? Yo, kilo. Nggih, Bapak. Bu, apa mriki? Kesi. Iki Insap ngomong. Nek sing njupuk iku duduk Narti. Lho, pun gemeter to. Pun dredeg. Lho, Sing njupuk iku Bapak, kon. kula mboten nyolong. Terus Ning kula ngampil. lho lah kok mau sampai mani ngomong adikmu sing njupuk? Nek kula ngampil, mengke nek mantun kula balekaken. Kok gak terus terang? Lah wawentene. Lah mengke kula ditundung kali Bapak. Lah iki kedadean adikmu sing mbok tunduk berarti kan gawe pokal gawe sing gak tepak. Kan nggih saged to Bapak. Atau si maneh. Monggo duka kali kula. Niku kula ngampil Bapak. Njenengan kula balekaken nek pun mantun. ya napa Bapak? Lah kok selang ta, Nduk? Lho gak apa-apa Pak, diselang kok. Selang anake gak apa-apa. Ya wis. Nek ngono, Nggih Bapak. Kesi. Tututon adikmu, njaluk sepuro. Tutno ya, Sap. Tutno, iya. Kula Iya. kula kali ning Kesi. Iya. Iya, mbak aku. Lho alah. Nggih pun.
Budal lo. Awas lho jagane ngono ya. Nggih kula jaga. Nggih. Wis nang budal. Monggo. Monggo Bu. kula nderekaken. Bu, iya. Pantai go Pak, aku tak meloke Pak. Ono apa anakku ya. Iya. Meloke ngono. Iya nek ngono tak tutno. Ayo bareng budal rono. Walah Kang, nasib apa sing tak alami kaya ngene iki? Kang? Sabar ya, Dek. Aku gak lapo-lapo ya dituduh diarani. Pancen iku wis dadi watake bapak, Dek. Bapak ya tega mentolong ngusir aku karo sampean lho Kang. Aku dhewe ya rumangsa salah. Aku gak iso njogo karo sampean. Sampai bapak tega mentolong ngusir aku karo sampean, Dek. Sepurane cacat. Bapak karo Mbak Yu ya. Bapak Mbak Yu, ibu yang ngono lho Kang mbek aku. Padahal aku ya wis nurut. Wis setia bekti marang wong tuaku. Marang Mbak Yu yang ngono lho Kang. Tapi kok kayak ngono lho Kang. Ya wis gak usah dipikir, Dek. Ngerti adekku sing tak tresna. Terus aku nang ndi awak dhewe kate nang ndi? Wis gak usah dipikir, pancen iku wis dadi kekarepane ibu bareng Mbak Sukesi. Aku semenjak nang ndi iki, Kang? Ngene Dek ya. Sarane awak dhewe iki wis mlaku. Sangka omah nganti tekan kene ya rasane sikilku koyo-koyo gak kuat tak langkahno, Dek. Ayo ndolek ngombe kono lho Kang, no iku ono pinggire kali ku lho Kang. Iya, sabar ya, kali, Dek. Kang. Sabar, Dek, iko ketok iko ono kali, ono banyune. Ayo Nek Kang. sampean ngelak, Ayo ya leren tak ngono. jupukno wae ya, Dek. Ayo mrono ae lho Kang, nyudak nang Iya. kono Kang. Ayo melaku. Ayo melaku karena titik ya, Dek. Nanti aku gelek arek wedok sing perawan. Monggo aku wis mlebu kampung. Metu kampung saperlu gelek arek wedok sing perawan. Iki nanti terusan aku. Wis pirang-pirang dina aku gelek arek wedok ora nemu. Lho. Iku ngisor witku kok rupane ana arek wedok karo wong lanang sapa ya? Lho. Kang, jupukno banyu nganggo iku lho Iya. Kang. Godhonge lompong iku lho Iya. Kang. Iya, Dek, nanti tak jupukno. Ning ono Awas kene Kang, yo. hati-hati awas Iya. kepreset Kang. Yo ojo melok-melok di aku ae sing mudhun. Iya, Aku sing hati-hati, njupuk Kang. banyu iki. Tak rewangi mlebu kampung, metu kampung saperlune aku gelek arek wedok sing perawan kanggo tumbale Guwa Seta Gondomai. Mongko dina iki aku durung ketemu. Nandi paranku gelek iki. Yen koyo ngene terus-terusan aku koyo gak betah. Gelek arek wedok sing perawan. Lho, iku rupane misor wit ana arek wedok karo lan. Kang iki lho ambek iki lho godhonge lompong Kang, kae njupuk banyu Iya. iki Kang. Iya, Dik, aku sing njupuk banyu omong Bener tak ning njupukno, kaliku. Kang. Sampeyan ojo Hati-hati, melok Kang. mudhun ya, Dik. Hati-hati Iya, Kang. iya. Kok kepreset lho Kang. Iya, Ijo iya, ono. Dik. Iya. Di sana. Duh. Awakmu mari lapo? Hah? Iki aku njupukno banyu kanggo adikku. Iki sadurunge aku takon barek Riko sapa dadine Riko? Aku Wiguna. Oh, Wiguna. Sampean sapa? Yo aku sing diarani Narto. Iki adikku Narti. Oh, Narto Narti. Bener. Tuju karepmu nandi? Aku gak ngerti.
aku arep melaku sak laku-lakune pisan. Sebab aku metu teko omah diusir barek wong tuaku. Oh, iya. Wis, saiki awakmu melok aku. Enak uripmu. Timbangane awakmu gak ono tujuane. Lah terus aku melok barek Riko. Terus aku arep Riko jak nang ndi pisan. Tak kei penggawean. Oh, iya mapan kebeneran yen pancen sampeyan niku menehi penggawean kanggo aku marang adikku. Tapi yang ngono ono syarate. Syarate sing yo apa pisan? Adikmu sing jenenge Narti ku kudu melok aku. Ngono lho. Lah terus sejo karepe Riko sampai adikku Riko ajak pisan iki sak perlu ana apa? Tak gawe tumbale gua Seto Gondomayu. Loh. Kang, aku wedi Kang. Mangko dhisik pisana. Kok kendel kemawani Riko arep gawe tumbal adikku Narti sing tak tresnani. Iya. Wis tak niati tak kajati. Soalnya aku dina iki ngelek arek wedok sing perawan kanggo tumbale Seto Gondomayu. Kang, hati-hati Kang. Ngene iki anak ya. Nek kenek tak dum sarana apik, aja mbok bacut-bacutmu anggonmu ndolek bocah wadon sing isik perawan. Berarti awakmu ngalang-alangi jelas kapara nyata. Wiguna. Aku sing ngalang-alang. Hah? Mergo awakmu abot karo adikmu. Jelas sebab iki adikku sing siji-sijine. Ayo, aja kok terusno bali legane atiku. Wani karo Wiguna. Apamu sing tak wadani? Aduh, adikku Narti. Aduh. Mataku. Terus mataku gak ketok. Mataku gak ketok.